Sabar, alon-alonan. Aktif, aktif. Licik krimis sewu tekan saramaning. Kasih kata yo mas yo mas mas yo mas yo mas ku dewe lestari yo dolir sampe kono Blendrong Blendrong 26 duduk di muka, duduk di samping Pak Kusir yang sedang bekerja, mendarai kuda supaya baik jalannya. Wawi, wawi, wawi Bali, indangnya. Iya, indangnya wawi los Bali. Iya Kang Wawi, matur nuwun Kang, rika jan ngrameni banget nang kene. Oh Bali aja padu. Iya. Saiman sedap. Urukon Medang. Pisang Bali.
ceritane wayang Ramayana negara kalakone raja ratu buta awas Kang mbok melu mantu Kang kono Kang raja gawe geger nyolong Dewi Sita si gede putih sewataman cinta dijak mulai konangan indra cita lana pati ningan oman ora wati gede anu kegedean kegedean ya cepet ini beya lompong apa yo anu anyaran-anyaran Bok gue nanti sepal Kang dadi gawe bae panganan Kang kon bodon bae panganan gak apa panganan ning papangasa aja mencrok ning papangasa mencroke sing lampe eja salatu wada salemun menang-menang satenatine manor tonjong balati makarane galong mane-mane jadrenge wong urip barasa bumi salatu wada salemun cangkir gading balolo kesanding ditinggal kolete maning mana wis kesanding ditinggal kolete maning wis sore warah jam pira ketone wis sore Kang ayo karo dibalek-balek kena iya
gedangnya Salepera kudu Weh gedangnya lu ngene ngene gawangnya aja nggo kakine. kaya sapen sawetara ngono-ngono jangene Dari siji tok. kating aren Walah. Tong apa? kasih takkan Disitan batis bebas ya. Ayo Kang. Sigro Alon Kang oleh balik Kang mbok kesandung. Si Citok ya? Oh iya. Yuk. Sigro nayoko angayae karya pakaryane procoku brako sangkut tanjo taliwat manunggal satya dempya tinasi warane kumuru tanah sarabut ngarasa ngestu padha dawuhe sang nata sak curung ayahe karya ya mas Curung ayahe karya Ayo ke. Ceweknya dibalekna Kang. Ya, ayo. Ayo jujugan. Iya, nah kayak gue. Ayo. Sore, ngesuk ketemu maning iki. wala mustawa syai'unillah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala yasir habibillah tawassalana bismillah wa bilati Rasulillah wa kulli mujahidillah Awas, Kang. bi ahlil badri ya Allah Sholatullah salamul ala yasin habibillah Arana ning saiki lagi ana besok maning ora ana ada baline rahmatullah ha ngomben maksudnya ayo Kang Hus Janur gunung sakulan banjar patoman pati ngarep bagus kasih tekane awas Kang gua jadi rugi sah
Aja ta, gue sirahe kok. Rowange, Kang. Iya. Hus, yo. Bintang kulungan atene wong nang omahe. Wis arep mandi kowe. Wis. Gandas luas sasolae eling-eling kanca lawas ketemu maneh sanes yondo gandas luas sasolae eling-eling kanca lawas ketemu maneh. Ayo Kang, dung. Kakang pengendang, dung. Lila nona Hus, hus, hus. Ayo wis oleh bali kok. Oleh pada bali Ci. Ih. Wis oleh ben. Biyunge kan ado nang dhuwur. Biyunge ado dek nang dhuwur kok kepetengan. Ayo bali. Cepet wadon ndak oleh ngomong ya kayak gue. Datanya lintang dari sawah turun ke
kepet nggak iya. Oh wis oleh kulang banyu ini. Pani. Hati-hati ya, aja selepetan baline. Yo. Matiin kok. Ring-ring jangan kebong gading salering kembang pasiro bedhe kembang opo. Kembang kencur ditandur nang pinggir sumur yen padha kepengin makmur aja padha demen nganggur. Woi, yo. Ja. Ramane. Yus, kowe digolet iki. Bah. Ame bilang kupu siang makan nasi bilang malam mie susu yang di rumah sudah kadaluarsa susu yang di luar enaknya luar biasa. Apa? Yo. Oi. Tiwan pola-pola. Bali. Oh. Ayo Ki, apa Ki? Apa ya? Yo. Kaisa. Sanen kondolo sono. Wani. Epok. Ana maning modele wong Purbalingga jatuh nanging ora kurang reka renjenge jadinge kejejane digawene sabetina payuban deng. Tresna brencene srepo mantoro era prasojo gones berikus tinang bosa. Awas Kang, awas. Pak Kumas ajak lalen esuk ngawan kumpulan nanggone Pak Sadam jam 10 kumpul dimulai. Iya. Nun dumateng para pamirsa kakung swawana putri ingkang tansah hormati lan kawula tresnani. Lan dumateng sedaya pandemen-pandemen seni kuda kepang. Lan dumateng para bakul, para YouTuber. Lan pecinta ebekon ing tlatah Kecamatan Sumagede. Kawula sakanca saking grup Pak Kumas Kecamatan Sumagede. Menika grup Setia Budaya Desa Kemawi Kecamatan Sumagede Kabupaten Banyumas. Ngaturaken bumi panuwun
wektunipun panjenengan doyo. Lan bobilanipun kawula sak kanca ayu jejebah wonten mriki kirang nuju lan pranipun.